Wis dumunung madyaning wana Yan Arjuna kadharaken mepat Panakawan kasiliring samirana mangedit saiki perbaning prajurit saking nagari jangkar bumi mulat ana satru bagus mangke iris nabdawan Kiya cipta renggane rupabuh sumarot mawa tejo hanalai ilang tejo tak kedheke dadi satru bagus prajurit lho cegaten lor kidul wetan tak trajange tengah katon geragap dikrocok gegaman iki Nut kinang karang abang nagih tang pati lutira kang manyembur nyambur eka siji diwatak nunggal bumi nya kang gumingsir ana padang dudurina ana weteng dudu wengi yaiku petenge ngantaka jagat dewa Bathara tolong kok kaya kowe tepung karo sing neng ngene satriya bagus iki yo wong edan kok jane nika sih kleres prunan-prunan kula ana lambe jejeli dengker piye lambe jejeli gentar waga malep nganti nyocok telak kok ya kowe meneng wae pun kajenge karo nek kula ngoten niku kok Satrio aja madatan paran sapa kekasihmu ngendi kasatrianmu baris suruh ganti aku takun kowe prajurit ngendi sapa kang dadi aran babu takoni durung aku genti takun jamak lumrah ning dalan takun genti tinakun prajurit sokon guru jangkar bumi temenggung Sudira Dibya kepara nyata sapa kang dadi aran Satria Madukara Arjuna Janaka Pandutenaya Kumbang ali-ali Wijanarka wah jenenge gak banget sing kira sapa sing kira wah plinteng lambimu sisan kowe
Nala gareng. Sing gedhe dhuwur Petruk kantong bolong. Nah sing mburi dhewe sing kaya babi kae sapa? Ta wong semene sing dialem ra aku ta, Truk. Piye krungumu? Sing mburi dhewe sing kaya anak widodari kae sapa? Kaya babi kok kaya anak widodari kowe iki. Oh, terlaku nek kaya anak widodari. Aku Bagong. Kowe sapa? Sudira Dibya. Wah, Sudira Dibya. Sudira wis ngarani Dibya ya wis ngarani. Jenenge padha. Ah iya. Kang Gareng apa? Bos sing mburi kaya takoni wong kayu anggota. Ya. Tak takonane mesake. Oh, Siwa. Jenengmu sapa, Pak? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Oh, jenengku Togo kuwi. Baraku nek alian. Walian. Patabdak. Duwe wayang to ya ngono. Oh, duwe rong kotak. Wayangmu kuwi. Oh, iya. Ya ana tegoke. Oh. Tenggiwang isan oh. Wana Semar sabike tampar, watabak sabike debak. Oh, mripatmu nek sak tampah ya ngono kuwi. Mripatmu sak tambir. Mripatmu sak lapangan. Mripatmu sak howah. Sak howah ki pira reng? Pokoke ora ana tandinge wisan. Ada tandingan mripat kok. Anggere mripate kono sak lapangan aku arep gawe apa maneng kono kae aku. Waduh aku apa truk Den njong botol lakumu tindak nyandi. Aku manut lakuning sikil angon budi pengangen-angen nuruti kedheping netra. Manuk mabur wae karuan pencokane. Dene ana satru makutan pejijikan urung tanwung satu jedal bali ora kena mbacut. Upama aku mbacut. Aku kang mepalangi karep marep apa tugel gulumu. Satriya mbek marutama tu satriya kang wis limpat. Kowe arep mateni karo Arjuna. Ayo tak tandingi sak kridamu. Kowe ngantem dhisik apa aku sing ngantem dhisik apa ngantem bareng? Apa nganggo pusaka kowe nyuduk dhisik apa aku sing nyuduk dhisik apa nyuduk bareng? Kok malah meneng wae. Apa malah kowe sing kudu tak kramasi epek-epek? Waduh. Ndara sepalake. Ndara nek kecocok pikire ngono kuwi. Ketas bluso. Krantil. Kuwi urung tanganku tiban tanganku tek sangumu. Pangkat menggung kok dolan ra nggo dhuwit ora. Weh. Reng apa? Ana wong mati, Reng. Iya. Dikapake karo Ndara. Retiku ya ora kapak-kapake iki. Wis sak karepmu truk kono tak kapake. Waduh, mati. Ha iya, Ci. Aku gumen. Lah nek kae cetha diketas glusuh. Lah nek iki ora dikapak-kapake kok glusuh. Kamangka ndlongop munggah. Wah, tangi wah. Weh lah mati tenan. Ning yo ora umum wong mati kok ndlongop munggah.
marai larang udan. Nek pancen mati tenan mengkurep. Wula mati tenan terangane. Cilaka iki. Ning yo ora ana wong mati mbok mengkurep. Marai larang tuk umbul. Larang banyu. Nek pancen mati tenan begogok. Weh, get-geti. Mati tenan. Elok. Lah ning apa iya ana wong mati kok begogok. Nah ya sing layat do wedi. Nek pancen siwoke mati tenan ura-ura. Tenan jaratan kae gembremeng tok. Ana wong mati kok kon ura-ura. Tenan jaratan kae gembremeng lho. Ayo tanyo. Tiba kanta wis yaji bawat moksa kumepro tibaning raga mati kepanasan. Wah pasang katunggungan Arjuna leno pangendamu kene mergani pating. Ojenyo. Yo. Kaya asinipi Dian Arjuna ya ngasto jemparing kalapesaken punang jemparing tempuh jagatipun tumenggung Suradibya kontal tambuh-tambuh dumawahipun. Kecekel anak-anake Semar cilaka aku dinggo bancaan. Wah, mlayu. Galo mlayu ngulon galo. Lho.
ngerti aku mlayu bali bali ngetan oh Petro manek wit randuala semono dure yo mumpung isih manek tak nggone mlayu sengara iso nutupi aku ana ndi wae oh lha medune ya opo ngono turti kok nang buriku adate njaluk dite wae oh duwe oh pira iki nek 20.000 iki piye ta iki 50.000 oh wan duwe ya mongko tak mbuwi ngono to nyekel bungkutan pring nyo kono nek mlayu gek mung jali desa 50.000 kok dadak dikasar ra wodan wae Siwa Siwa ya Pak duite Pak oh duit oh nyong 20.000 anjir nuwun ya Pak kira truk 50.000 wit kok aku meng 20 bali jal imbuh aja mbang cinding mbang seradan karo kerunan kuwi nek 50 ya 50 oh wis entek ya mengko tak imbuhi wae ngetokko bungkutan pring nyo nah lak ngono ora dikake bungkutan pring ora wah senengane anak lunga-lunga kana la cenanangang ya ini nabrak serabyong ngono nek nganggo helm ora bunyunyuang denda 50.000 yo ana dhuwit sing sebar nang kene dite apa iki sisan tak jipukane wong edan aku ki ngimpi apa wong sing nabrak ki kono kudune sing muring-muring ki aku kok sing muring-muring kono sing dijendho aku bareng dhuwitku sing diogoglok lendruki ya penak wae ora mulu-mulu ya anake Semar kabeh ra ono sing sopan blas karo wong tuwa sing Bagong kaya bagongan sing Petruk kaya blangmok sing Gareng kaya Truwalu dibuandem aku ora ayu cilaka aku wis kunjuk ke Ratu Gusti ku duwe apa meh reno semubang yang aruna
katinetraning uga rapuh saganing ukila rangkaning kanikara sakebat kene dungan engkung lir sing ini kanca papatoking satawana mering pagagan mangu Brahmana narabasing rum Dot pundi Gus niki wonten prajurit saking Jangkar Bumi wis bisa tak undurke Semar syukur wis ora ana sing palangi kok Pak mak wis ora ana sing palangi menawi mekaten uga enggal dipun lajengaken tindakipun rada disengka mindak dados penganti-antinipun Rakandika Sinun Prabu Anampunta iya Kakang Semar silegeg gento kang kocapa nahan kang ragi lumaksana kang pinangka samping carita nggih ingkang wonten negari Ngamarta Prabu Anampunta dunampi pratanya Sang Jayapura kadang sentana kawistara kayuyon penggalihnya
inggih punika kang punika samping carita gumlaring nagari Ngamarta. Kalenggan punika ingkang nganggahi negari Ngamarta Prabu Anom Puntadewa. Kairingaken Sang Jayapura kadang antawis Raden Werkudara, Raden Arjuna, Raden Kuladewa. Ugi nampi rawuhnya kadangnya werja kekalih Nalendra Ndrawati Prabu Balakrishna miwah Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Rep sida pamanemtan ana gawe walang lisih. Labet Prabu Anom dereng kepanglujitaning griya ingkang kawijil ing lisan. Yaning talaga kadilangit mambang tanpa sulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur Ewan sukma mangajilin wihung sekaring buwana langgeng jimat pepunden kula Prabu kula yayi kalenggan punika sampun wonten rawuhipun Koko Prabu Baladewa prayogi enggal dipun acarani yayi kula nuwun inggih Koko Prabu Baladewa ngaturaken pambagya miwah pangabekti kula kunjuk. Wah, Yayi Punta awit saking pamujinipun Yayi Punta winantun karahargyan praptanipun Kang Raka Mandura. Kajawi mriku amung pudha pangastanipun Kang Raka mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Punta. Kula nuwun inggih Koko Prabu ambabaro katentreman pangendikanipun Koko Prabu wonten negari Ngamarta. Inggih Yayi. Koko Prabu Baladewa ngaturaken pambagya panakrami. Iya Yayi Kresna ora nemu alang swiji apa syukur bejo sewu. Wah.
Bilih kakangku bektiku tampanono. Tak tampa Dimas Kundara. Nyosaken pangabekti kula kunjuk Kala Prabu. Ya. Kadang kaepe tak tampa bektimu. Kala Prabu nyosaken pangabekti kula kunjuk Dimas Nekula tak tampa. Sinuwun andura bekti kula kunjuk. Ya, Kakang Semar tak tampa. Dimas Arjuna Sumuga ndak utus amandongi panjenengane Eyang Abiyasa para madya kepisih matur mangkon Kakang. Koko Prabu pangendikanipun Kanjeng Eyang Abiyasa mboten saged anenggani jumenenganipun Koko Prabu amung mangestoni saking pertapan kanthi kahiring donga saking pertapan Koko Prabu lamun keparengi Kanjeng Yang mangkono radadi apa Dimas Sedewa tak utus amapak Koko Prabu Duryudana para madya usanane kepiye Dimas pepunden kula estu kalenggan punika kula mboten saged nderekaken Koko Prabu Duryudana jalaran kalenggan punika Koko Prabu Duryudana mboten kepareng minangkani panuwunipun Koko Prabu Anempunta. Pinangka seksinipun rikala semanten Koko Prabu Baladewa menika inggih lenggah wonten negari Ngastina. Pramila lajeng kula dherekaken prapta utawi wonten negari Ngamarta punika Prabu. Dos pundi Koko Prabu? Mboten dados punapa Yayi. Ingkang baku kalenggan punika sampun sineksenan para kadang sentana sampun cekak. Ugi para kawula negari Ngamarta punika sampun cekap Nyai. Kula nuwun inggih nanging semantena menapa mboten langkung rumiyin mintos sing Bathara kang akare jagat kasinggihan Nyai. Kepiye Kakang Semar? Terus sanget menika wancinipun kangge nenuwun dhateng Bathara kang akare jagat. Semareko ten prayatno semure seko bale titiyane gondo yani Sonya Purnama sasi gilar-gilar semedi tengahing latar milangono lintang Bima Sekti Bima Sekti sami mangsah semedi Prabu Anempunta kasengkuyung sang Dyapura kadang sentana mewah kabantu dening Kyai Semar Badanaya ana teja saking Girgantara ilanging teja sakti punika sajiganing dewa saking Kahyangan Suduk Pangudal-udal akarya kabyat kula kaukasan sang Hyang Uninga mewah wonten teja tetiga ingkang tumuju pagedonganing pusaka
boten sisih pandulu kula kados nika pukulun kaneka putra pangabekti kula kunjuk. Padha cahak ulun tampa ya ngger punta. Pangestu ulun tampanana kula nurin sanget anggen kula mundi. Pukulun pangabekti kula kunjuk ora pangling Kresna ya ulun tampa ya ngger Kresna. Bektiku tampanana trada kakekku. Werkudara ulun tampa. Pangabekti kula kunjuk pukulun Cetha Arjuna iki alus. Ya Arjuna ulun tampa. Bekti kula kunjuk pukulun bekti kula kunjuk padha swarane cetha kembar. Ulun tampa nek kula sedewa. Ulun pangabekti kula kunjuk pukulun. Rada ladak putulun mandira. Ya ngger Baladewa ulun tampa ngger. Narada slamet Kakang Semar inggih Kakang Semar lujeng bekti kula kunjuk Kakang Semar tak tampa padha-padha wonten wigatos punapa rawuh wonten negari Ngamarta kula madhong pangendikanipun ewang pukulun nggih punta ulun amung kautus dening Adi Pramesti Guru sareng kalenggan iki kita iku wis titi mangsane ngasta bawat negara ing Ngamarta nglenggahi Jampar Ngamarta. Jeneng kita diparengake murba pusaka 3. Ingkang kalenggan iki us manjing ana pagedonganing pusaka kang sepisan. Pustaka Jamus Kalimasada ingkang kaping pindho Tombak Kara Welang. Ingkang kaping 3 Payung Tunggul Naga ya ngger kudu ndak rumat kanthi srana becik. Dalan iku pinangka pengayomaning para kawula Ngamarta. Kula nuwun inggih kula matur sembah nuwun. Turta jeneng kita sakwise ing mengkono lungguh Jampar. Wenang jejuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kusuma. Merga pinutra dewaning kautaman yaiku Bathara Darma. Kula nuwun inggih pukulun. Uga kepareng jejuluk Prabu Hajata Satru. Merga kita tansah laku utama. Ora tau duwe mungsuh. Kula nuwun inggih. Uga kepareng jejuluk Prabu Guna Talikrama. Merga kita iku tansah tumindak laku adil marang para kawula munggahing para kadang sentana. Kula nuwun inggih. Wis ngger cukup semono ya ngger. Ulun sedya mekayangan ulun wis nindakke ayan ulun. Merga saha dawuhe Adi Pramesti Guru. Uga wis ulun tindake ulun bali mekayangan. Sembah kulun nderek tindakipun ewang kulun. Kresna Baladewa prayogana nggon kita padha bebagongan. Ulun mekayangan. Oh inggih kulun. Wah inggih kulun ingkang atus-atus. Kakang Semar njalu amit ya treda sing ati-ati. Kawiwitan Yayi Punta sampun dipun parengaken lenggah dampar. Monggo lenggah dampar. Kanca-kanca dikurmati nganggo munggang jo. Sinun Prabu Puntadewa lungguh dampar. Surak mbata rubuh sangjaning para kawula Ngamarta bingah Prawotosuta. Kalenggan menika para kawula ing Ngamarta sampun anggadhahi pangarsa
turta tansah tumindak laku utama berbudi balsana sak sampunnya sang Nata Prabu Puntadewa keparenggah dampar kencana wiswanipun ingkang abdi Bagong Ki Cipta Renggani kanca njaluk dalan kanca njaluk dalan Bagong ketiwasan sinuwun. Ketiwasan apa Bagong? Bagong kowe aja sembrono. Ganggu gawe awas tak idak-idak dhewe. Wah, tenan iki serius mo. Ana apa Bagong? Wonten tapel wates negari. Ngamata wonten mungsuh ndatengi. Ngaken ratu saking jangkar bumi jejulé Prabu Naga Bagindaraja. Ngame-ame sedya nyernaken ndara-ndara kula Pandhawa. Cekak semanten atur kula tak ndhisiki laku mumpung isih yamene ndak selak dadi. Ora tenan to muni ora sembrono nek Bagong gugu karepe dhewe. Des pundi kok Prabu Dimas Werkudara mungsuh teka dipapake? Yo aku manut.